diwenono Mbak Murni. Mas tak tampani kayamu. Umpama bojoku barang ngono kae. Mas tak tampani kayamu, sesuk tak tukokno gelang kalung nggo simpenan sak wayah-wayah awakmu butuh iso didol. Kowe termasuk kena investasi bodong le. Tak omongi tenan kowe. Pertama wong wedok mesti ngono kuwi alus ngomongi arep. Mas, mbok dilumpukne ya Mas. Betul. Sesuk digawe sak wayah-wayah butuh didol sak wayah-wayah kena. Sebab emas itu semakin hari semakin naik kursnya. Lah kursnya itu naik, kowe kena investasi bodong. Kowe ngolak kuwi lak pas duwe dhuwit mesti bojomu ngono kuwi. Jaluk emas. Tapi lak kowe butuh dhuwit iki didol, ora mungkin oleh. Gue mesti ngomong ini. Golek angel masa didol sama. Tapi aku butuh loh, Dek. Ora iso mbok utang-utang mekar apa piye kok. Tanggo bayar kae loh, Dek. Ora iso, lagi lemah bapak lagi iso badhe lebone sertifikate. Wis nukokno lho aku, Dek. Alah diomongi kok ngeyel. Masa wong